Hah? Masih dong kayaknya. Assalamualaikum. Hah? Tinggu wai. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Jumpa lagi dan kembali lagi di channel YouTube saya, Linggar Jatuh Explore. Pada kesempatan hari ini, pada video kali ini, kita agenda di Klaten lagi, yaitu pembersihan tempat usaha atau pembersihan warung. Nah, kita tanya-tanya dulu sama yang punya. Oke. Iki anu napa niku warunge niku pun dangu Mas sepindhe mriki. Sampun saderenge lockdown. Saderenge lockdown. Tapi sederenge niki tesih lancar rame ngoten. Sabar. Niku oh. Dados sepine niku langsung ambles blus langsung ora pripun Mas. Langsung ambles sithik-sithik. Sithik-sithik ilang-ilang ngoten. Tapi sak derenge niku cepet entek napa mboten? Sak derenge cepet. Lah bukake jam pinten? Jam 3 sore tambah. Jam 3 buka nggih. Mengke jam 7 wonten penutup. Jam 7. Jam 7 jam penutup. Tapi nek sak sampune lockdown jam pinten bukake? Sak derenge niku bukae nggih. Rasa awan. Dawan. Nek niki Mas, niki buka esok tutup. Buka esok. Jam kali. Terus hanya bar lockdown sepi niku. Tapi nek si tandurane wingi semikine kali Mas. Kula napa nika kan wingi kan ten ibuke kan kula gen mendhet tanahe kan. Tanahe dilebetne gelas kan wingi langsung napa niku enten kain putih. Niku critane pripun niku wingi? Kula mboten ten mriki. Mboten ten mriki. Tapi pun sak derenge niku mboten enten kan. Sak derenge kula nate Mas, ngerti tapi kula mboten gagas. Ora gagas, tapi anyake ngerti wingi kuwi. Pas ngecor niki. Mboten gagas. Terus ngikut sing nemu. Iki anu. Sik napa? Baune kalih. Nggih, sik nemokne wingi. Awan bar lu. Wah, tapi sik ten niki sik nggih kula sing duduki. Sik duduki jenengan, tapi enten nggih niku. Anu Mas, botol. Nopo? Botol bekas minyak. Botol bekas minyak. Minyak nopo niku? Minyak misik nopo cilik ngoten niku nopo sageng. Walah minyak anu nih. Minyak misik nih. Tapi anu tulisannya anu Cina. Tulisannya Cina. Tulisannya Cina minyak. Niku tok. Dibaring ini. Tapi kok dibuat tempe iku tapi. Jadi ini kaya anu resmi nopo niku tanduran ya. Terus ane tanduran ngoten niku anu nih ten santet tanah kuburan ya. Terus terus dicampur mungkin si dibuntel kain mori putih nih Mas, kan dibuntel itu kan enten media nih. Nopo-nopo nih, enten bangke, enten nopo-nopo. Mungkin nek pun anu pun hilang tuh miki, dados goib. Cak darahnya di nate. Enten si, gih. Gih. Cepat mambung buatan. Cepat mambunin nopo, ambunin buatan enak nopo. Buatan di karung kau mas, kan di anu di nopo cuman tikom. Gih, tikom. Diangkat nanti niku sore singkat tuh pakai. Singkat sore nopo nih? Singkat. Singkat, kayak rambutnya nopo. Uget-uget. Oh, dados sing modele anu, Mas. Ten anu nih, mungkin cepet anu. Basi kan. Nek wis kena kaya ngono kan otomatis sik tuku kan enek-enek ane. Kan mboten anu, nyerange lan ten ngoten niku. Dados nek
Nek santet niku enten tiga. Nek beton niku rata-rata campurane niku nggih tanah kuburan niku. Niku enten sik usaha, enten sik khusus damel nyakiti tiyang, enten sik nggo hancur ke rumah tangga. Ya nggih. Dadi kena danten kan. Terus nek biasanya kan nek ngeten iki kan di resi sedoyo Mas, di resi sedoyo. Tapi saged bali mboten. Boten mungkin dipager. Nek boten dipager nggih percuma. Terus kan nek sawang niku kan kelan kan niki nggih. Niku kaya ora anu Mas, ketinggal warung kok. Boten ketinggal warung kok niku. Jenengan apa? Sepen jejet niku. Kaya kuburan. Ya nggih Mas. Kaya kuburan. Semang sasi setengah tahun ya Mas. Setengah tahun sepi. Tentunya ketolong lockdown itu Mas, lockdown itu memang sudah September tahun. Kalau ditutup ya kabar lockdown. Tapi di wau, pripun? Di galap anu niki wau pripun? Lumayan. Pun lumayan kan. Ya mungkin kalau resikane mari. Kalau jane ya sing betul anu, betul kelapa hijau. Nggih, kok hijau. Tapi nek mboten iki nggih njing-njing mang tumbas to. Tapi iki kok penan. Pripun? Enten. Enten pun pendeman. Pun dipendem. Pun dibuka. Buka dipendem. Mboten dian, mboten dibuka langsung disebalke. Nggih. Nggih lah mae di kendhet mulih ton, sak gelas mulih kan. Iki kan otomatis nek tanah niku sampun tercampur tanah kuburan sik di rapal mantra Mas niku sik istilahe sik lemah iki positif katut negatif niku dadi nyerange nggih sik ten warung sik ten warung niku keserang sik medak lemah niki dadi kraose mungkin kraose sik tumbas kan kok awone ra penak ngene otomatis kan ngoten. Nah, nek ngaten iki nek pun napa niku? Nek sampun kedang-dangu niku saya angel ngilakine. Nggih. Angel ngilakane, tapi nek saya anu kan nek diwisusi terus Mas. Nggih. Oke guys, untuk itu nanti kita lakukan pembersihannya aja, kita jeda sejenak ya. Jeda. Ayo kita. Video sekarang. Terima kasih dong. Okay. Assalamualaikum. Tinggal wae. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Jumpa lagi dan kembali lagi di channel YouTube saya, Linggar Jatuh Explore. Pada kesempatan hari ini, pada video kali ini, kita agenda di Klaten lagi, yaitu pembersihan tempat usaha atau pembersihan warung. Nah, kita tanya-tanya dulu sama yang punya. Oke. Iki anu napa niku warunge niku pun dangu Mas sepindhe mriki. Sampun saderenge lockdown. Saderenge lockdown. Tapi sederenge niki tesih lancar rame ngoten. Sabar. Niku oh. Dados sepine niku langsung ambles blus langsung ngono pripun Mas.
langsung ambles sithik-sithik. Sithik-sithik ilang-ilang ngoten. Tapi sak derenge niku cepet entek napa mboten? Sak derenge cepet. Lah bukake, bukake jam pinten? Jam 3 sore tambah. Jam 3 sore buka nggih. Mengke jam 7 wonten penutup. Jam 7. Jam 7 jam penutup. Tapi nek sak sampune lockdown jam pinten bukake? Sak derenge niku, sak derenge lockdown niku bukake nggih. Rasa awan. Nek niki Mas, niki. Niki buka esok, tutup. Buka esok. Jam kali. Terus hanya bar lockdown sepi niku. Tapi nek se tandurane wingi se samikene kali Mas. Kula napa niku? Kan wingi kan ten ibuke kan kula kan mendet tanahe kan. Tanahe dilebetne gelas kan wingi langsung napa niku? Enten kain putih. Niku critane pripun niku wingi? Kula mboten ten mriki. Mboten ten mriki. Tapi pun sak derenge niku mboten enten kan. Sak derenge kula nate Mas, ngerti tapi kula mboten gagas. Ora gagas. Okay, tapi anyake ngerti wingi kuwi. Pas ngecor niki. Iki anu. Sik napa? Taune kale. Nggih, sik nemokne wingi. Awan padu. Wah, tapi sik ten mriki sik nggih kula sing duduki. Sik duduki jenengan, tapi enten nggih niku. Anu Mas, botol. Napa? Botol bekas minyak. Botol bekas minyak. Minyak napa niku? Minyak misik napa cilik ngoten niku napa sageng. Walah minyak anu niku. Minyak misik. Ya, ini tulisannya Cina. Tulisannya Cina minyak. Ini kok tak dibaring ini. Tapi kan dibuat tempe itu tadi. Dibuat. Jadi ini kan resmi nopo niku tanduran. Terus ane tanduran kau niku. Niku anunya ten santet tanah kuburan. Terus terus dicampur mungkin si dibuntel kain mori putih nih Mas, kan dibuntel itu kan enten media nih nopo-nopo nih enten bangka enten nopo-nopo mungkin nek pun anu pun hilang tapi ki terus goib enten si g cepet mambung buatan cepet mambung nih nopo ambung nih buatan enak nopo buatan di karung kan di anu di nopo cuman dikom. Nggih, okay, dikom. Diangkat ngoten niku ngisore singkate pakane. Singisore napa niku? Singkat. Singkat kaya rambutnya napa? Uget-uget. Oh, dados sing modele anu, Mas. Ten anu niku mungkin cepet anu. Basi kan. Nek wis kena kaya ngono kan otomatis sik tuku kan enek-enek ane. Kan mboten anu, nyerange lan ten ngoten niku. Dados nek nek santet niku enten 3. Nek beton niku rata-rata campurane niku nggih tanah kuburan niku. Niku enten sik usaha, enten sik khusus damel nyakiti tiyang, enten sik nggo hancurke rumah tangga. Ya nggih. Dadi kena danten kan. Terus nek biasanya kan nek ngeten iki kan di resik sedoyo Mas, di resik sedoyo. Tapi saged bali mboten. Kan mungkin dipager. Nek boten dipager nggih percuma. Terus kan nek sawang niku kan kelan kan niki nggih. Niku kaya ora anu Mas, ketinggal warung kok. Boten ketinggal warung kok. Jenengan kok. Cepet jejet nek. Kaya kuburan. Ya nggih Mas. Kaya kuburan. Semang sasi setengah tahun ya Mas. Setengah tahun sepi. Tentunya ketolong lockdown itu Mas, lockdown itu tutup. Memang sudah September. Kalau ditutup ya kabar lockdown. Tapi di wau, di galam. Di galam anu ini wau, di lumayan. Pun lumayan kan. Ini mungkin kalau resi aneh manis. Jadi, ya sih betul anu. Betul kelapa hijau. Nggih, kok wicu. Tapi nek mboten niki nggih njing-njing mang tumbas to.
Pripun? Enten. Enten pun pendeman. Pun dipendem. Pun dibuka. Dibuka dipendem. Mboten dian, mboten dibuka langsung disebalke. Nggih. Nggih lumayan di kendhet mulih ton, sak gelas mulih kan. Iki kan otomatis nek tanah-tanah niku sampun tercampur tanah kuburan sik di rapal mantra, Mas niku sik istilahnya si lemah iki positif katut negatif. Iku. Jadi nyerange nggih sik ten warung sik ten warung niku keserang sik medak limah lemah niki. Jadi kraose mungkin kraose sik tumbas-tumbas kan kok awone ra penak. Ngene, otomatis kan ngoten. Nah, nek ngaten niki nek pun napa niku nek sampun kedangu-dangu niku saya angel ngilaki. Nggih. Angel ngilaki. Tapi nek saya anu kan nek diwisusi terus Mas. Barusan Ponorogo. Nggih. Oke guys, untuk itu nanti kita lakukan pembersihannya aja, kita jeda sejenak ya. Jeda.